sedulur ayo padha ngaji. Lho nek ahli waris ora melu maca Yasin, yo dalile ora dadi awaladin sholihin yad'ulah, dados au grup Yasinan sholihin yad'ulah. Mesti maca Yasin malah jamaah. Maka ngapunten ingkang kathah, kula panjenengan sedaya ketika dipun angkat nyawane alias dipun wastani sedo, dipun cabut nyawane, ternyata Gusti Allah ngendikaaken muncul ada dua makhluk ketika wong lagi sakaratul maut. Sakaratul maut cara basa Cina cengep-cengep. Tahu cengep-cengep? Cara mriki napa? Cengap-cengap. Dalam kejet niku mah bahasa Meksiko. Nek cara basa Cina cengep-cengep, ternyata cara basa Meksiko kejet. Lah niku mangkene iki cengep-cengep. Oke, cara Cilacap kejet cengep. Cara mriki kejet. Setiap menungso ketika lagi kejet alias sakaratul maut dirawih dua makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Siapa malaikat amal? Sholat kita, zakat kita, sodako kita, ngaji kita, umroh kita, haji kita, sampai kita nggone biayani karo keluarga, pokoke ngamal saene berubah dadi makhluk namanya malaikat amal. Tapi muncul makhluk setunggal malih namanya setan. Dados setan iku nek ana wong lagi kejet sengaja teko kangge ngerong-rong telingane wong sing lagi sakaratul maut supaya tidak dalam keadaan beriman gone sedo. Mula akhirnya setan iki ngerong-rong kuping wong sing lagi sakaratul maut. Mula jare kitab I'anatul Thalibin, nek ana wong lagi kejet bacakanlah surat Yasin. Surat apa? Yasin. Dadi nggone diwaca ora mung pas sedo, tapi nek lagi kejet-kejete niku malah penting sangat. Karena jare kitab I'anatul Thalibin, ketika surat Yasin dibaca tenggene sebelah wong sing lagi kejet-kejet, maka setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Yang 10 malaikat niki bertugas dadi tameng, dadi benteng teng talingane wong sing lagi sakaratul maut ben boten digoda karo setan. Pentingnya ndek putra-putri padha nderek ngaji. Jajal nek putrane mboten ngaji, bingung maca Yasin kan siki ana tulisan Latine ya silahkan. Kawit cilik mboten ngaji bareng dugi tenggene kuburan maca surat Yasin sing diwaca tulisan Latine. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Asin. Dume huruf ane double, macane dadi ya Asin. Wis nang jero kuburan dadi cengep-cengep maning. Pentingnya ndek putra putri sami nderek ngaji minimal kersane saged kirim hadiah Fatihah. Mergo ternyata diriwayataken menawi tiyang teng kuburan niku petenge luar biasa kaya dene wong ketilem. Tahu ketilem enggak? Ketilem kuwi tenggelam. Cara mriki? Keselap. Kesilap. Kelelep. Nek cara Cilacap ketilem mriki kelelep. Kesilep. Kaya dene wong tenggelam, gulagepan nyuwun tulung. Maka kok putra-putri sing ahli waris tesi jumeneng sugeng teng alam dunya kok kirim doa, kirim donga kanthi maca Quran, maka kaya dene maringi pelampung, maringi ban supaya mboten gelagepan sing tenggene jero alam kubur. Maka mohon izin mbok beli mriki wonten Kyai Muhammadiyah mboten nonton niatan membanding-bandingkan, cuma keterangane kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ketika kita ahli waris kok ngontenaken selamatan teng bengi pertama untuk sing sedo teng alam kubur, cara Cilacap namanya nyaur tanah.
kok sik sabar ya Allah. Ngaji kok keroyokan ngene iki jenengan iki. Kok sik sabar. Aku kan nembe maringi pirsa cara Cilacap kene langsung royok kabeh sak anak-anane piyayi teng mriki. Nek cara Cilacap sabar cekukupen ngontenaken selamatan bengi pertama cara Cilacap nyaur tanah. Nek cara mriki napa? Ngono gentenan aja keroyokan modele jenengan. Sur tanah. Sing niku lho ndamel ayam ingkung, ndamel nasi tumpeng, sak lauke sami mriki. Yang hari ini maaf sakniki sedekah niku diganti mboten nasi tumpeng tapi mentahan sakniki. Sami kali mriki. Wonten kecap, lenga Jawa, gula pasir, terus berase nasi tumpengnya diganti beras mentah, terus sampai ayam ingkungnya diganti dadi super mie rasa ayam bawang. Kalau wingi kula derek sowan teng Tegalrejo dados panci paling sae nggih dimasak ngaten niku. Tapi ana tapine niki niate sedekah mboten mawi dimasak mboten napa-napa. Kene niku diganti kali sembako mentahan mboten masalah wong niate pancen sedekahan. Jangankan nun sewu nggih pangapunten wong tiyang kan mboten mampu sedanten. Nek model tenggen Temanggung, tenggen Moro Sepuh kula Khinal Kiram Romo Ki Haji Usman Ridho ki cilik ireng merangos ki mantu kiai. Mau pengumumane Pak Kiai anu Moro Sepuh kula ngaos ning pundi? Tejo Wano kapan niku? Oh, malam 17 Oktober. Onje ya Allah apal banget ya lo ya mertuane ya mantune golek kabeh. Ya muga-muga barokah kabeh Allahumma. Nggih niki tekan apa dadi lali lah. Oh ya, nek tenggen Temanggung, gen kula niku teng daerah Kecamatan Bulu, dados nun sewu wonten bantuan saking RT nipun, masing-masing RT umpami ngapunten, kok tiange mboten patoso gadah, berarti mangke dibantu kalih RT saking kas, nggih menika kangge bantu sedekahanipun keluarga ahli waris karena memang mboten mampu. Kok saumpamine RT mriki tidak seperti itu, kok ontene namung sekedar air putih pun mboten masalah niate sedekah. Soalnya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan kalau ahli waris ngontenaken sedekahan bengi pertama, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Kenikmatane yang mbuni warni-warni, mungkin dados siksane radi dikirangi ataupun nun sewune uli donga saking keluarga njur teng alam kubur dados sakecone. Warni-warni nikmate sing teng alam kubur. Njur kita sing teng alam dunya ahli waris ngontenaken sedekahan bengi ketiga, sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Njur kita ngontenaken sedekahan bengi kepitu, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ke-40. Njur ternyata wonten lanjutane teng kitab namanya Duratun Nasihin acara matang puluh nyatus ajar naun disit mendak cara kene iki naun cara nggen kula mendak 1 mendak 2 nyewu terus acara haul niku ternyata sing teng alam barzah teng alam kubur entuk kenikmatan. Mula ngapunten acara surtanah nelung dina mitung dina sak piturute ngapunten itu bukan acarane wong Hindu, bukan agendanya tiang Buddha. Niku kabeh wonten riwayate. Sampai-sampai ngendikane Imam Al-Ghazali karena memang saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susah malam juga malam pertama. Saenak-enaknya malam pertama nih pengantin anyar. Kula niki rabi wis setahun 9 bulan. Ini suara pengantin anyar niki sedang menyampaikan fakta
ngono kuwi yo Sartina. Saenak-enaknya malam pertamane pengantin anyar teng jero kamar sewengi deg rasane kaya 5 jam. 7 jam teng kamar rasane kaya mung sak jam teng kamar rasane kaya mung sekelebat. Saleh napa dihiasi kesenengan. Mula saenak-enaknya malam pertama sampai entut ge mambune nanas. Nembe halal ketemu wong lanang senajan pun halal tetep rasane grogi pating krembut. Saking grogine nganti wetenge mules kepingin ngentut. Tapi mosok malam pertama kontut-entutan. Akhirnya entutnya dikimput. Jebule entut dikimput malah ra kena diajak kompromi. Malah monine dawa tit. Pengantin lanang jawab, manise." Untung wis pengalaman. Dadi ceritane niki sesuai fakta. Saenak-enaknya malam kata Imam Al-Ghazali, malam pertamane pengantin anyar, tapi sak susah-susah malam adalah malam pertamane mayit nang gone jero kuburan. Peteng dedet sing ora karo-karuan. Lho kok cerita merinding kula nggih. Peteng dedet glagapan ora ana kanca, wis ora iso ambekan meneh kaya dene biasa pas waktu lagi uripe. Mula dipun riwayataken tanggene kitab namanya Qisatul Aulia. Ada seorang manusia statusnya fasik. Napa niku fasik? KTP-ne Islam tapi ora sembayang. Salat Jumat arang-arang, maca Quran babar blas, salat Idul Fitri setahun sepisan. Berarti jenengan tesi fokus niki. Kuatose niki jam 11 jenengan ngantuk. Yo ngantuk sih nikmat, tapi kena ngantukan kebangetan. Gedang kluduk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluduk dipangan nuler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Kenapa kula cerita begini? Karena Bu, zaman sakniki isuk lari pagi, sore diantar kuburan pirang-pirang. Mula nek maaf niki, wong ora gelem salat niku tandane angkuh sombong. Wong ora gelem salat niku tandane menolak kebenaran. Karena ngapunten ana wong ndek prinsip salat manggon nang masjid tuli gaweane wong tuwa. Aku seneng ya wayahe kerja. Salat ki kudune nek wis tuwa nembe lamun si lamun umur nganti tekan tuwa disebut faida jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Namanya pati tekane ra disangka-sangka, ra dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan monggo. Kan wis tak walik niki. Padha wis tak walik. Namanya pati, Kanjeng Nabi ngendikaken akan disesuaikan dengan kebiasaannya. Sing biasane maksiat mesti rata-rata rada didawokke ngumure. Karena jane lagi diparingi waktu kapan taubate ngaten sakjane. Wis saking welas asih Gusti Allah, didawake ngumure niki lagi dinteni taubate kapan? Kenapa kok dinteni taubate? Karena kita datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim, dalam keadaan sing sae, maka kondur tengarsane Gusti Allah juga harus dalam keadaan sae. Wong kita datang ke dunia dalam keadaan selamat, Allah pun mersakaken kita manusia kondur tengarsane Gusti Allah dalam keadaan bingkol bin salim, dalam keadaan yang selamat juga. Lah wis diwai umur dawa ora tobat-tobat, matine pas lagi ngrumus togel. Karo judi salat nang pos kamling. Naudzubillahi min. Tapi sing biasane salat jamaah dipundhute pas lagi sujud teng masjid. Sing biasane zikir dipundhute karo maca zikir, sing seneng maca Quran dipundhute karo tadarus Quran, sing seneng maca sholawat dipundhute pas maca sholawat, sing biasane poso sunnah sedone pun pas lagi nglakoni puasa sunnah, sing biasane ceramah ya matine karo
matine karo ceramah. Ya apik sih. Tapi kan eman-eman amplope durung tak tampani. Nek wis masalah sedo, amplop Gusti Allah ora urusan. Nek pun wayahe sedo ora kena dicokno, ora kena diundur walaupun namung sesaat. Mula cara qasidah Sekar Buat. Aja sira banget Imam Ibnu Abbas ngendikaaken rasane sekarat pati niku kaya dene isi jeroan weteng dikoyak-koyak duri salak. Rasane kaya daging dikelupas, dikuliti, diklebet. Mula keng napa Kanjeng Nabi ngendikaaken setiap tiang ingkang dipun cabut nyawane pasti akan berkeringat tenggene pelipise mriki karena saking ngempete rasa sakit yang begitu luar biasa. Mula kenging napa kula panjenengan sedaya sing tasih sami sugeng, ayo kula panjenengan sedaya wektune kangge salat jamaah, kangge ngibadah syariat, maca Quran aja ketinggalan karena kita nggak tahu kapan dugine sedo, duwe kebiasaan sing apik supaya Allah nyabut nyawa kita dalam keadaan sing apik. Allahumma amin.